Turuk. Selamat pagi, Nduk Eka. Inggih, selamat pagi Mas Bayu, Kang Petro. Selamat pagi, Mbak Tatin. Nggih, selamat pagi. Niki secara tidak langsung ora dirasakne yen to umure awake dhewe iki suda sedina meneh. Merga dina iki rak mlaku. Dadi umpama ana mengeti wong ulang tahun ngoten niku rak ya mestine karo nyenyuwun disuwun panjang umure nggih ta. Merga saben dina mlaku tegese umur saya suda. Kena kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Umur sing saya suda kuwi kudu ndang nekunke marang ibadahe kanggene awake dhewe kudu introspeksi rak ngono to Mbak Eka. Leres. Heeh. Hari demi hari harus menabur kebaikan dan memperbaiki kesalahan yang kemarin. Contoh kaya Mbak Tatin kuwi lho Mbak Nggih, Eka. Mbak pripun? Tatin iki piyaine tekun ya ta. Dalam hal nopo? Ya bab nggon nekuni marang profesine. Pesinden. Ah iya no. Oh, inggih. Oh, saiki Mbak Tatin panjenengan Cih. sesindenan ki wit umur pira coba? Niki tenanan apa mboten? Tenanan, estu niku kula ki Nek- tak. Nggih, nek Nggih. tenanan niku kula Awet niku dikirimi mic Bapak. wirak kowe. Oh, sik. Nek Kok make- kula niku malah mboten ada niat Nggih. sebenarnya. Oh, ngaten. Iya, tapi karena ibu saya dan juga mbah-mbah saya juga seniman, saya suruh sekolah di SMKI begitu. Nggih. Dengan nol saya tidak bisa apapun. Dadi tegese urung duwe sangu apa-apa. Mboten. Tapi Nggih. berangkat dari keluarga seni. Iya, tapi dulu kalau suruh nembang pilih nangis Loh. gitu. Dadi ngene Mbak Eka. Nggih. Sing lahir saka dunia seni kuwi urung mesti nek seneng kesenian lho. Oh nggih. Merga akeh kedadian nggon lingkungane kuwi seni, ning anake blas ora malah ora nyenggol seni ki akeh. Ning tujune Mbak Tatin ki ndang merubah. Merubah. KKM Mbak Tatin menika nggih dalang to. Ayo Mas- disebutke asmane sinten? Mas Bambang Wiji Tukul. Mas Bambang Wijinugroho. Nggih, Maksudnya tukul wiji Tukul seni wiji. iki saka Tapi Nggih. nggih karena dengan kita carane manut karo omongane wong tua terus melu apa sing digugu wong tua kuwi malah alhamdulillah saged dinggo urip. Alhamdulillah. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan Mbak Tatin. Pripun? Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi Fahmi berangkat iki dari nopo? kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh. Tak kandhani tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan kuwi. Panggung dur-dur nika. Ora mung panggunge sing dhuwur, roke ya dhuwur biyen. Fahmi iki biyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho, kuwi. Oh, alah. Lah wong kuwi barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, biyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kei lampu lho. Nganggo dop. Udele nganggo dop bareng setrum geblak saiki nyinden. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten. nggih, Mangkate Mas Bayu. dhewe-dhewe. Nggih. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nggih. Nek kaya Ayu tengenku ki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekuni dadi guru ning nyambingine sinden. Oh ngono. Budar seni ugi menika Sapa? Budar sini. Oh nek Mbak Darsini wis lahir wis Berangkat. gelungan kok ae. Nggih. Heeh. Kae brol kanggo garbo wis gelungan Pun kok. gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Darsini. Nggih, heeh.
Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang Kasidan Jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono ha. Nggih. Yo saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan, Sohibul Bed. Kula sampun paring dawuh Mas Petruk. Pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oh nggih, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki panjenengan tindake bijing kula betani tigan. Wah. Gawani ndok. Ndok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan menika juragan pakan ternak ugi nggih. Heeh. Ngoten diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman, ya ta. Terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil, ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ku pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Ah iya, nggih. Ya dibawani sik, tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin mletot. Apa? Sapa? Mletot-mletot. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Mletot. Maune niku nggih, niku jane paraban. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, dadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek Titot gede, ndek pas dia cilik apa? Nek Titi duit. Oh, kuwi. Wah, Pak Rinto Titot tenan ya. Nah, ngono ya. Pak Rinto kan malah ngeleng goleki kok. Apa nih? Kae kan Kok Apa nek wadum ngene iki angel golekane. Piai laris campur sarinan. Heeh, karyane kok mung sakmene. Karo digudang ya. Monggo, Pak. Kaya ngapa suarane Mbak Tatin. Mbak Tati iki mbiyen nderek Masina Nugroho, Mbak Eka. Nggih. Sedyanipun Suwargi. Nggih. Terus Kindro Susmono ugi. ora ya. Nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo, wis. Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Awakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Napa nggih? Angger Pak Puh. Ning ngasto gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip kok. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang peke. Pria bagus. Ya, Ngapa? suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh ngene iki. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Kok ireng-ireng Ya ngene. iki senengane ireng kok ya. Dupaire kok dikira kemo wong lara. Lah Pancen iki nek muning jaluk. Iya. Anu Apa iki mau tekan ngendi? sowan marang. Suwan marang. Takon kok Eka. Lah pripun tak? Iku cah lalen kok. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur ngene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor yo mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono, Mas. Halah. Sik, isih genderak golek perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki, Mbak Tatin. Adate ora ngono kuwi lho. Lah nggih. Mas, aku terkenale nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep kok jenengan biasane senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek Ora, nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tau ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek karo Mbak Tatin digoleke cengkok sing apik. Kowe lek karo aku nek gender dibuanterke Mbak koyo nyindeni wong budhek ya lho. Ngono lho. Sing ditutuki gembrenge rek. Lho, Ayo. aku wong rondo apa piye kok?
Sing didinteng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih Mas nggih. Biasa, sing biasa. Sing biasa ra Nek arep ning kene kowe kenal sik. Nah. Caper. Nek anu kuwi sik biasa. Biasa orang nganggo ndrok, Mas. Mangga. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dinkremi lho. Sowan marang Sowan menyang kutha gedhe. Mbak Tatin. Cek. Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi kira-kira? Sing endi ya? Ha, mak goleki sing kira-kira sing endi? Tak pilihke wae. Endi? Sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu. Yang mana? Sing rebab. Kekalemen. Ono Pak Demur yo kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep penggali wis ora tau aneh-aneh kok. Nah, bisa mengayomi. Ora, wis mendita Pak Dik iki. Pol ki ming moto. Bagong. Moto yo mbayangke nggih. Ayo. Bendera terus kayong Ya. Selendang kuning kang saking wukir. Niki kan apa ya, Mas? Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon niku kersane ten mriku sik. Ambon-ambon umuhe bathang. Ora yo kanca Mbak Tati ku enek bagiane dhewe. Kok dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sinden kula wah jan dadi golekan kok, Mbak. Kula ki anggere metruk ning ndi wae ditekokke. Pak Metruk sinden panjenengan sing kaya tugelan debok nang pundi? Alhamdulillah bocah niki dugi. Nggih niki dengaran kok wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha wong jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksudnya iki ora mangkat. Aja ngono nesu lho. ta. Mbok aja sok nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Oh, cek ta. Jantenan ya. Kaya patok. Iya. Mangga lanjut. Swara kurang permana ane ngewasis ngungro Manise. Saking manise janggute loro. ngece kowe sesuk nek lemu kaya aku awas ya. Oh, Saiki kuwi wis ada aku. swara Napa? Adane ada swara. Piyai iki nek jlogra, ya ta jlogra iki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. Ngukung. Oh. Cenene kaya kodhok nika nek ngungkung nika nggih. Oh iya iya. Terus aku mbok padake kodhok. Uga umpamane. Iki yo Ngopo? kabeh. Kowe nggo ransel barang. Iki Aja ta. iki mono puno. Nek iki ora, iki kuro. Rintoke kabeh kuno ya. Ah ngrum. Ngungrum marang bendera Menene. Dia Sulestya pijer ngincangake alis. Alas, yo. Terus Langgame Mbak Tatin. Ya monggo engko irama bareng iki terus didangdutke genti adike wedoke ka. Monggo. Iya, Mbak. luweh becik patenana nindang bisa Oh
Sarati ya ben kenal karo kanca-kanca kerawitan abdi sik. Nggih. Yo nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh-pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki. Jane kula niku kalih panjenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning letih terlalu jauh dadi kula ya. Ya sesuk rasa dileti men saya sejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nylentem Astri iki kaya ngene kiyaine. Oh, sih. Heeh. Pak De Mangun. Yang mana? Sing ngegom Pak Mangun nika. Ketua Pak grup Mangun. Pak De Mangun. Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh niku. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye, bagus-bagus ta kerawitan kota diatur iki. Bagus-bagus. Nggo sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih, heeh. Sing pakai saran sing paling penak. Sapa? Misal arek sahabatan pope karo Pak Diraten ke senengane gur diapet. Maksudnya piye? Ora rasah nukoni sing aneh-aneh. Pokoke anggere manggawake diapet wis dianggap wah perhatian saiki ngoten. Masa diapet? Wah niku tok. Kok bola bali ngono to? Apa wis dol saja? Ibat. Ya ta. Kula namung tanglet lho. Ora wonten. Nggih, Mas Agil sing demung siji nika sing nganggo tindik nika. Oke. Terus jejere nika Mas Pandu. Niku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh. Nggih, ketoke ya meneng ketoke lho. Ya diatur iki. Terus nika setunggale saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan kerawitan putri. Oh, nggih. Nggih. Nika juraganin body. Lah ngapa kok koyo bodi? Lho, kok saben-saben mesti nawani body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes apa ora? Ora ngerti aku. Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. Autan barang. Wah aneh-aneh to kok. Oh, pokoke warna-warna. Warna-warna. Oh alah, gawane werni-werni nggih. Wah, diatur ya. Sing nggen bodi, enten diapet, enten autan. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten. Grup sing miskin-miskin niku ya. Masa grup miskin bareng. Pokoke anggere titi gawane pancing genah miskin niku. Genane kemara diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging Balungan, Cok. Iki tak kirimke ponakku sing lagi streaming ngeling ning omah. Heeh. Mas Aryan terus karo Mbak Galuh nggih ngancani melek. Heeh. Monggo, yo Mbak Tatin lanjut. Urip ana kutake
Yo Kak. Yo Mbak Tatin. Urip ana kutake gawe takutake masalah isine apa-apa wae najan sedeman mesti tak wujudke. Wah, dan gandrungke tenan suarane Mbak Tatin iki gandrungke. Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Iki piye sing ora neko-neko ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Nikane kono sik kado. Kali. Monggo. Monggo Mbak Niken. Katuran mriki enggal nyanyi. Penontonne pun ngantosi. Ya Mbak Niken enggal mriki ya Mbak. Mbak Niken. Iya ngono. Adikku wedok iki ya lagi Pundi? naik daun. Pundi sing adi wedok? Niken no. Oh, lan jenengan nggih. Apa masane? Apa? Lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adiku wedok sing ndi? Ayo genah Niken kok ya, Ah, nggih. kok nyepelekke. Nggih. Wah, Piye kowe coba jejer Ken anu sakniki kelas piro to Ken saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 S2? daftar PAUD. Boleh to. Aja ngono S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer Niken. Nah, sing SMA semono, sing S2 semono. Adile. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi. Iya, obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki samene. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Ya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ora tak umumke masjid sesuk mbokan. Iya. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting hati-hati, saya Nggih. dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Mbak Bayu. Wah, kowe nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Lah kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula mbuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisormu kabeh Nggih. kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi.
Kuwi barakane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu ya. Terus aku iki barakane budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar lho kuwi. Lah, omah dhuwure, Mas. Dari sini mbien sing nyanyi. Kuwi canggahku. Mboten. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Nggih. Ya. Gentari ning kono anu lugu arep Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Momen nek datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar Kok rutin? Lah Sing kok makeup aku niku saniki pun. aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa? Lo malah sangar. Sangar piye? Tong ngewangi triwi lho. Ora. Oh, wit tri. Mas keroke. Masa kowe ra diduh tri bojomu berjalu lho tri. Bojok berjalu ke pitik. Ayo sing ora gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya, diaturke sik. Monggo Mbak Niken Salindri. Monggo, yo.